ya Pak Mulyono karo Ibu Kasni kuwi wis nganggep aku ki kaya dulur dhewe. Buktine enek, Dik. Pundi? Buktine enek. Buktine napa? Buktine wis nganggep dulur dhewe. Aku mau salin macak dalang. Iki ning kandang sapi. Kok ning kandang sapi kok? Nek daleme Pak niku mau digo transit, wong ngguri aku salin ning ngono kandang sapi gitu. Wow. Oh, dadi suwalin beskapan ngono. Lah ya persis no sampean. Iki acarane pernikahan ya to. Sampeyan ngerti apa ora? Bedane sapi sing wis kawin karo urung kawin. Iki beda. Sapi sing wis kawin ambek sing urung kawin. Heeh. Beda. Apa ya beda? Apa bedane iki? Bedane iki suarane. Kok iso? Sapi sing rung kawin, iki suarane moh. Ngono to. Sing wis. Sing wis kawin, neh. Sampeyan yo ngerti to, Mas? Ngerti tak tiliki. Wis tau kawin mbek sapi ya? Hei. Tak kira. Mas Akbar ya lucu lho, deloken tak banyolane sapi kok kawin bareng ki lho. Lah ya gemes lho aku ki mbek dirimu ki. Nek karo sapi karo kawin karo sapi anu, klambine nggo dicincing tok. Cah cilik. Sampeyan ngerti bedane kucing wis kawin ambek sing urung? Apa kuwi? Lek kucing sing urung kawin ka to? Munine mau ngono ya to? Heeh. Sing wis mau. Ya padha karo sapi kuwi mau. Oh, sapi tunggale sapi mau to, Pak. Heeh. Kok sewengi kok sing dibasur departemen perkawinan Mas aku. Sumarba arum kandanyo Kandanyo sasmita jati sasmita wangsiting dewa Sawaryana Sri Katulu Gagah mereka gambira
lampahing prawira tamtama hangangkat karyaning praja Sembada Wirotama Sembada Wirotama Kula tingali paman Sengkuni sampun miyos saking kasatriyan Madukara. Menapa wosing parembakan paman? Kang putra Banjar Junut pun Dursasana cumadhong kabar. Kula putra ing tirta tinalang pun karata marma ugi cumadhong dawuh paman. La paman Cengkuni paman. Camut cawet tawis dangu. Anggenipun para Kurawa mangkempal nenggo dawuh andika paman Cengkuni. Kula pun dulma gati katuraken tirta Cantaka, tirta Bayu Cantaka kodhok Pancengkuni kaya kodhok. Kula pun putra Sindhu Jayadrata nyadhong dawuh paman, putra Pedhanyangan kula pun swatama nyadhong pawarta paman. Ya ngger anakku kabeh kulup sata Kurawa. Aja nganti slindro sing dadi rasamu dina sakmengko sing rembug aku lan gurumu. Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang si Janaka supaya murungake sedyane anggone bakal duwe gawe mantu. Dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pergiwa. Kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak Anggara Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra nata ing Astina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara dina iki lagi gandrung kayung-yun karo kasulistyaning warna putri Madukara si Pergiwa. Mula iki mawana kasatriyan Madukara. Si Janaka wis sarujuk mbok menawa ponakanmu Lesmana Mandra Kumara dhaup kelawan si Pergiwa. Iki tegese dedhaupane si Gatotkaca lan Pergiwa sida wurung, Nger. Walah dalah. Niki mengke mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Awong duwe gawe mantu wis kelakon nyebar undangan lah kok dibatalake. Mesti kemawon gelandang carang saka pucuk man. Bener kandamu, Dur. Pirembukananing Madukara durung rampung, iki mau kedadak ana tekane Satira Randu Gumbala. Bocah degleng si Antasena. Sajake Antasena ya wis ngerti yen tekaku lan Kakang Durna gawe horeg ngicuk-ngicuki kahanan. Ya dalah. Jadi sampeyan niku wis krasa lho, Ban. Wis krasa sampeyan niku tukang ngicuk-ngicuk, tukang provokator, kan? Ning sampeyan ora mendho ning malah ndodro. Jagat niku pun nyekseni, umat niku pun ngakoni, Ban. Jal saiki kula takon. Wong sing seneng wayang niku napa enten sing omahe kok ditempleki karo gambar Sengkuni niku napa wonten? Ora enek. Adate yo majang gambare Semar, Prabu Kresna, Werkudara niku pratandha wong niku akeh sing ra seneng kali sampeyan, Pan. Mula sampeyan kudu ngilo kaca, Pan. Aja ganti kedlarung-dlarung. Wong edan iki. Kowe iki yen kabeh mangkat, kowe kudu mangkat aja nganti mbalela marang perintahku. Bakune dina iki kabeh kudu mangkat. Mangkat pundi lho, Papan? Nyeblake klilip kang ngalang-alangi dedhaupane anak Anggar Lesmana Mandra Kumara kelawan si Pergiwa. Maknane Antasena dipateni. Lah rak tenan to. Mateni wong deh. Pun kula tak terima nyawang mawon. Kurawa kok kasil mateni Antasena, kula rabekke melih manjenengan. Oh iblis iki. Ora caturan karo Durma Gati Swatama. Kula wonten dawuh paman, metu njaba. Merga yen ora ning njaba engko ndak dadi. Yo, cakeme elek to, cakeme elek to. Tuwek go patutan kok.
Durwarai rusak wae. Ora iki serius. Metuwa njaba natap bendhe kaping telu pisan dandan pindho nglumpuk kaping telu kabodholake lho nggih paman dhateng sendika amit madal pasilan. Mangsa nembah kang piniji Sang Swatama nedya bidal undang wadya bala mangko rumahap kang para wadya hanampi dawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendhe bidal Gya bidal sangganing Sata Kurawa yen Cinandra saking Mandrawa lumaris glaring baris Yo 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 yo.
Apa nih sing yo yo yo. Bayak-bayak prawadya balagung ing prajurit mangsa gumregut tumanduk kang samya alumaris hanempuh reksa gung kusuma wicitra wasenggana piye Antasena Kakang Antareja Antasena kepiye sajake dedaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Arimbi bakal ana sing dadi pepalang. Kusik aja waton kandha nanging kandha sing awawaton. Antasena janjane ana perkara apa Yayi? Ngene ya Wakapi lan Kakang Antareja. Dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna mbok menawa sak mengko dedaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Arimbi dibatalake kelawan Paman Janaka jagat Dewa Bathara. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirik kincang ing alis lirik kincang ing alis risang maweh gandrung ing rembug wis gumathok antaraning Jodipati lan Madukara lah kok ana kedadian kaya mangkene iki janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena aku ora gumun kok Pakde merga tekaku mrono wis kedhisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengkuni. Sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina. Antasena isa kandha kaya mangkono merga kabare Paman Janaka bakale tetep duwe gawe mantu. Nanging mantene lanang disalini saka praja Ngastina. Wis jal, piye ngono kuwi? Ayen ngene carane wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Astina kok Wakapi. Segara bala kang tumingal perang jambu samya medali. Leratate wileting kota. Danyuwangkong manguncang niti benjang sang aji mijil. Latinyo ngedali uwus Trusna Sura Wilaga kaya buta singa wregil. Ndak sawang kayana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang. Kae sajake barisaning Sata Kurawa. Kurawa bosen urip. Aja karo nden gawe ing gali papak ditakoni apa perlune. Ayo Pakde tak derekke. Handedel gayuh gegono risang Ramandaya pati ana yaksa goncang krama namane Welakatak sini sejagi jroning wareh
Padek. Oi. Oh. Paman apa baratane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine denani yaya suduk coco prapteng kikir sukmane ilang raga karingan lintre kethek putih ora pangling anoman bocah saka lima haswatama ya kowe ngerti sing dadi boron laronku ora ana kidang menjangan kang sumliwer dudu bangsaning kewan. Lah banjur anak werku Dara Si Antasena sing tak goleki. Apa butuhmu kelawan Antasena? Dadi pepalang anggone anak Angger Lesmana Mandra Kumara bakal dhaup karo Si Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi bakal kajatukrama kelawan anak Angger Gatotkaca. Kowe wong Kurawa, Kurawa kuwi wong jaba. Ora usah melu urusane Njodipati lan Madukara, kethek tuwek elek ndang bangka. Sumingkira, apa kelakon tak lokke sak dosamu kowe. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus prayit nang ati-ati. Lena pangendamu kecandak lakon dadi pengewan-ewan kowe. Nyikatan nyamber walang tandangmu Hanoman.
Iya, durung kalah aku. Iki sing tak goleki Antasena. Paman Kartomarmayuh maju ke Prangarsa ngejak pirang dina ladeni. Ora bakal mundur jangkah cobanen. Wo. Otar. Ambruk. Canda. Macam-macam dengan saya. Hati aku wet. Wow. Ratu Sindhu Jayadratna kang dadi musuhmu.
somak blunus. Lho. Bareng mlebu kok lemahe nutup neh. Mau buka lho, bareng mlebu kok nutup neh. Kok beda karo nggone wong omah ya? Angger ditutute nek mlongo. Mutar. Ho. Het pat. Dangak sithik. Dangak neh. Pisan kas. Yo. Ketiban bindi pedhot bangkekamu kowe. Minggat wosok balungmu kowe. Hei. Kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumpala sugal wijiling sabto ladalah layak Antasena kemlinthi ana sing dekengi jebule. Ayo. Wong telu bareng maju. Ana ngandur sasara tencang cengkot kruncal-kruncal kowe.
siluman nula wem. Antarja. Ayo. Maju ke Parakarsa leganing atiku ora bakal gigrek muluku salamba. Wait. Yo. Pilihan le. What? Kliang gerutuk. What? Tanda antemake, tanda kuwangake. Oi. Dursasana jaya, Dursasana menang, Dursasana jaya gedang bosok gaglaken. Pikir. Ayo le. Oh, ayo kliang gerutuk. Tanda bantengake, tanda uncalake. Dursasana jaya, Dursasana menang, Dursasana jaya, Dursana menang. Yo. Ayo, teman-teman. Ayo. Ada yang. Wush. Dursasana basa, Dursasana kaklak, Dursasana basa. Mundur le. Ngaturi ketewasan Ndara. Pandya Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sering sakta Kurawa. Kambah pungkih Serakatite. Paman Sengguni lonjong mimis lampahipun mlaramingkus napasipun. Wonten perkawis menapa paman? Ngaturi ketiwasan nggih. Sajake si Antasena mboten trimah dedhaupanipun Gathotkaca lan Pregiwa.
Ketitik sak menika para Kurawa dipun ajar dipun pala gandhang Kurawa nyuwun pengayoman nggih Antasena murang tata. Tibani pusaka ora kendang derajat apa kuwi. Oh. Wah, Antasena. Hanoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukura ageng ing Yayi Antasena kendhang kapracundhang kenging dayanipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun Wanoman ya jagat ya dewa ya Bathara nggih upami kang Paman Janaka dipun tandingi kula wasu melang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pebunden Pandhawa lajeng ngersanipun Siwa Senggana becik nyimpang dalan kemawon wong ngalah niku mboten kalah kok nggih kalian derek memuji murih pedhut pepeteng menika enggal sumisih nggih ngestakaken dawuh
Kumbaniku antuk sejatine matus sirnane lumrah lesu mareka arep laju iber-ibere lumayan Begek ugek sadulita hemel lae nitik saking lagon lagian ingkang beneh saking padatan kadosipun wonten ingkang dipun penggalih sumangga kula aturi paring dawuh Ndara Semar menika minangka dados batur ingkang mengkuwerdi pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangi pepeteng udari reruwet andika Ndara Abimanyu. Wa Semar ora gantalan suwe maneh kakangku sing dak tresnani Kakang Gatotkaca bakal nambut silane ngakarami. Sing kudune Abimanyu melu seneng nanging ana ganjelaning rasa kang mahanani kaya ora kepenak ati ning Abimanyu. Iki disebabake saka apa ya Wa Semar? Ndara sampun goreh manah dika. Ndara Gatotkaca menika sampun asring nampi pandadaraning agesang wiwit bayi mula sampun kajedi wonten kawah Candra Dimuka minangka dados jagoning dewa amrunah satru murka mungguing kayangan. Dados menawi pala kramanipun Ndara Gatotkaca niki mengke wonten pepalange Semar pitados. Pepalang niku mboten bakalan dangu mesti enggal sumisih kok Ndara. Sampeyan gondeli tembunge Semar. Sing arep ngrusak karo sing arep dandani niku mesti langgeng sing bakal dandani Ndara. Niat langening kalang iwan aglar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Kakang Antasena kindang kapracundang tumibeng ing Bantala iki piye wa Semar kula aturi pinarak ingkang sekeca Ndara Ndara Antasena kula ingkang bakal paring usada Gus. Semare koden prayitna
asmunira ririh eko ambalik titiyoni gondayani ing Kakang Antasena kados pundi larah-larahipun ngantos paduka Kakang saged kindhang ngantos papan mriki. Waduh Abimanyu ketiwasan. Iki mau aku bubar wae saka Madukara saperlu nanjihake babagan pahargyan ing adicara panten kang ora suwi meneh bakal dumadi. Lah kok ramamu Kanjeng Paman bakal ngurungake dedhaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Pergiwa iki kabeh bisa dumadi krana ramamu Kanjeng Paman Janaka kena urup-urupe wong Astina. Aku bisa kandha kaya mangkene merga ramamu Janaka tetep bakal duwe gawe mantu ning mantene lanang disalini ya kuwi si Lesmana Mandra Kumara. Nganti ndak rewangi aduta sing balung uleting kulit kelawan para Kurawa. Ewadene aku malah ditibani jemparing kelawan ramamu Kanjeng Paman Janaka ya Abimanyu. Ora maos kedusan kula Kakang. Ngantos Kanjeng Rama wantun nibani pengabaran dhateng Paduka. Ora kok Abimanyu. Aku ngerti bapakmu kae lagi lali kok, Le. Kae lagi lali. Muga-muga enggal pinaringan weling. Kula ingkang ngaturaken pangapunten awit kalepatanipun Kanjeng Rama Kakang. Wis ora perlu dirembug. Saiki bakune piye carane supaya perkara iki enggal rampung Abimanyu. Minangka panebus kula ingkang badhe ngrampungaken dedamel punika Kakang. Piye seranamu Le? Kula badhe sowan wonten Jodipati matur kalian Siwa Werkudara mbok menawi kanthi cara kula matur dhateng pun Jodipati perkawis menika enggal saged pundhat Kakang. Yo. Yen pancen kemangkone enggal budal Abimanyu. Wa Semar aja negake marang lakuku. Kula ingkang tansah humiring lampah Paduka, Gus. Hina sumubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro sageter kini donganing kulir wuwu sing pinipanco ing Gatot. Kula wonten dawuh Rama Kyai. Sadurunge kuwi netepi gapuraning bebrayan kuwi bakal tak sangoni kawruh. Sumurupa wong lanang kok wani rabi mono kudu nggondheli patang perkara. Catur perkawis kala wau menapa kemawon Rama Kyai. 1 Wisma, 2 Curiga, 3 Turangga, 4 Kukila. Kula nyuwun dawuh mungguh jlentrehipun kados pundi Rama Kyai? Wisma kuwi omah. Omah kuwi sipate ngiyupi lan ngayomi sing manggon ana kono. Yen udan ora kudanan, yen panas ora kepanasan. Maknane wong lanang kudu duwe sifat wisma, kudu paring pengayoman marang kulawarga, utamane marang bojo lan anak. Kapindhone curiga kuwi keris kuwi wujuding gegaman utawa piandel. Tegese wong lanang kudu duwe piandel nyukupi kebutuhaning keluarga. Angka 3 ya kuwi wujude turangga.
Turangga kuwi tegese jaran-jaran kae playune banter. Maknane wong lanang kudu banter pamikire landhep panggrahitane. Wekasane wong lanang mau bisa ngrampungake perkara kalamunta sajroning bebrayan mau lagi ana perkara. Ewadene sing pungkasan wong lanang wani rabi kudu duweni watak kukila utawa manuk. Manuk kae swarane apik bisa gawe sengsem sapa wae kang ngrungokake. Tegese wong lanang sajroning omah-omah tembung sak tembung kudu dijaga. Aja nganti gawe catu atine wong wadon, jalaran wong wadon kuwi atine alus, kesinggol swara banter. Sithik wis keronta-ronta atine. Nuwun inggih Rama Kyai, sedaya dawuh pangandika paduka badhe kula estakaken. Ya. Yen wis pancen madhep mantep sing dadi rasamu. Aku kang dadi wong tuamu mung bisa ndedonga lan mangestoni. Muga-muga anggonmu bebrayan besok kalisa saka rubeda lan pangrencana apa wae. Anut laguning Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra ing bocah Plongkowati Abimanyu sing teka nuwun inggih wa ana parigawe apa kunjuk atur wa mundi dawuh saking Kanjeng Rama Janaka mbok bilih dedhaupanipun Kakang Mas Gatotkaca lan Mbak Yu Pregiwa sakmenika dipun wurungaken wa. Aduh, kados pundi Kanjeng Rama? Waduh Kanjeng Rama. Lelakon menapa ingkang kula sandhang kok ngantos kula gagar wigar anggen kula badhe palakrama kaliyan Yayi Pregiwa. Kuwi aja sambat karo aku. Aku ora mudeng apa sing dadi karepe Janaka. Ning nyatane kedadeane kudu kaya mangkene. Mbok menawa kurang nggonmu tirakat, bocah ora gelem poso, ora gelem melek, ora gelem kungkum. Dadine bocah ya kaya kuwi. Rabi kari ngenteni dinane wae dadak batal, ora sudi duwe anak aleman minggato. Dewa lelakon sing tak lakoni abote kaya mikul bumi layak to layak durung suwe kae Gatotkaca nate ngimpi kasatran Madukara kena dayaning ombak utawa banjir tinemune jebul paman Janaka mbatalake anggonku bakal dedaupan kelawan Yayi Pregiwa. Oh dewa banjuten nyawane Gatotkaca. Timbang aku nyawang Pregiwa rabi karo wong liya. Wong lanang kok ecek-ecek iki piye? Waduh.
Sang Gatotkaca tinon mapakaraka sukta tekapira Kresna. Kapecah ana kemawon Kulawa Prabu. Tinimbang kula nglampahi kelelampahan ingkang kados mekaten remuk batin kula. Sik ta alon ta dhisik. Ngene iki aku malih kelingan rikalane kuwi mbiyen lagi lahir wis dadi jagoning dewa. Ragamu wae dumadi saka tosan lan gegaman. Lah kok saiki kowe rabi batal wae kok nangis iki piye? Wong lanang kuwi kudu luwih jembar tebane. Wong wedok wenang nolak, wong lanang wenang milih. Larang brambang tiwas lombok, larang wong lanang timbang wong wedok. Prinsip iki cekelono. Karo dene jagat iki ora mung sak godhong kelor Gatotkaca. Isih akeh wong wadon kang ayune ngungkuli si Pregiwa. Kowe munggah kayangan njaluk widodari menyang para dewa mesti bakal diwujuti merga kowe biyen tau labuh marang kahyangan. Entuk widodari iki ora ngenengke, ya. Widodari iki panggah nom terus ndak iso tuwek. Gek bar diprawani sedina pulih neh lho prawane. Hah? Iya. Ora demen kowe, ya. Duwe bojo perawan selawase ora demen kowe, ya. Nanging batin kula mboten kenging dipun selaki. Namung Yayi Pregiwa ingkang saged mlebet wonten manah Kulawa Prabu. Ngene, tak kandhani ya. Cara aku biyen wong loro kok wis padha senenge, ning wong tuane ra setuju, napa ditengi riyin. Aja. Kuwi jenenge ngagak-agak tures ijo, ndak boleh. Nanging sekeca ndasmu kuwi. Wis urung dadi hake kok blunas-blunus wae. Nek cara nom-nomanku biyen bapake utawa ibuke ora setuju, tolong gawe lunga. Kakang Gatot. Kakang Gatotkaca paduka ingkang rawuh, Kakang. Biyungban. Dalem Raden. Tak kei rokok 50.000 tuku rokok ning Tulungagung. Budal saiki. Nggih. Aku marani Yayi Pregiwa, ana kene aku mung arep ngucapake selamat menempuh hidup baru. Emoh. Wong tak enenge patiku nek lakone kudu kaya ngene. Ayo kawin lari. Karo mlumah cocok angel karo lari. No bojoku wong ayu. Lah kae lho bocahe. Pun kakang sing
Nduk? Kowe kok malah karo Gatotkaca ki karepmu piye? Ayo Tut minggat tekan kene. Aja ngrusuhi calon bojoku. Lakon rabi karo Pergiwa yen wis bisa ngelangkai bangkine Gatotkaca. Ngejak geger kowe. Mlayu. Bocah ora ngidepi sin. Wis ngerti dedaupane batal kok isih meksa menteng kelek ngendel-ndelke. Pergiwa badhe kula belani ngantos tetes sing getih kang pungkasan bosen urip kuwi keparat. Iki Yayi Dananjaya napa? Wonten daya angin ingkang guncang raga kawula. Prasasat linalosan notot bebayu kula. Kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Lho, lah si Adi bubar. Ngopo kok iso kaya ngene? Badhe ngukum Gatotkaca. Lho. Lah perkarane kula wurungaken dedaupanipun kaliyan anak kula pun Pergiwa, piyambakipun boten trimah. Njur anakmu arep kok jodoke karo sapa? Lesmana Mandra Kumara. Lah iki. Kowe iki ya ngawur kok Janaka. Kowe kuwi satriya lho, Di. Rembug wis gumathok dina wis dadi, lah kok si Gatotkaca karo Pergiwa arep kok batalake. Dosa ngono kuwi, Di. Dosa ngono kuwi. Jal saiki aku arep takon. Si Adi iso mbatalake dedaupane si Gatotkaca lan genduk Pergiwa, jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami Apalakrama kaliyan anak kula pun Pergiwa menika tembenipun badhe nemahi bebendu. Kok iso ngono? Dasaripun hitungan Pancasuda. Yayi, kowe kuwi kudune tanggap ing sasmita. Begawan Durna ki sapa, Pati Sengkuni ki sapa? Kuwi iki wong-wonge Kurawa bisa den arak-arani dom sumusuping banyu. Sing arep duwe gawe ki Jodipati karo Madukara. Lah kok wong jaban rangkah arep melu-melu. Wong jaban rangkah ki arep ngrusak kanthi pengajap ringkihe Pandhawa. Ki maneka warna carane, Di. Klebu nganggo cara batalake dedaupan iki. Aku gumun karo kowe kok Janaka. Jare Kresna kelawan Janaka ki ibarat suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wujute yen ginigit tunggal rasane. Nanging apa nyatane kowe luwih percaya karo wong jaban rangkah kanthi dasar hitungan-hitungan sing ora cetha wujud lan nyatane. Inggih kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun dipun waluyahaken Koko Prabu. Ya. Jeneng sira Yayi bakal tak waluyakake nanging tak jaluk yen pancen Wisnu kuwi binelah panitise marang Kresna lan Janaka, rampungna perkara iki. Rampungna perkara iki kanthi kawicaksananmu Janaka. Inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Aku arep melayu saadoh-adohku supaya ngadohi kasatriyan Madukara. Aku wis ora betah.
Ratu Buta. Jenengmu sapa Buta? Aku Prabu Yaksa Pradenta saka negara Tunjung Langgaban. Kuwi sapa? Aku Dewi Pregiwa saka Madukara. Oh iki ta sing jenenge Pregiwa. Jebul ya wayu tenan. Sekawit aku arep mateni Gatotkaca merga kowe arep dadi judone Raden Lesmana Mandra Kumara. Ning bareng tak pikir-pikir tak rewangi adus getih tibake wong ayune kaya ngene kok njur arep dirabi wong liya. Ayo luwung tak rabi dhewe. Ora usah kok belane kanthi adus getih. Aku rabinen wae Buta. Tenane. Engko gek bujuk. Ora aku wis padha ora senenge karo Gatotkaca apa meneh Lesmana Mandra Kumara. Aku gawanen lunga, aku rabinen Buta. Ayo ndak pondong nyemot ndak boyong ning negaraku Tunjung Langgaban. Larata saking godha sakura kula yen atana mutusa sang sori Lesmana Mandra Kumara lan Gatotkaca wis cukup panggonmu rebutan perkara Pregiwa nganti kowe lepya dina sakmengko Pregiwa mapan ana ngendi. Kula tingali saking katebian wau Yai Pregiwa dipun pondhong kalian wujudipun Ratu Buta paman. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Sapa wae bisa ngayunake anakku Pregiwa yen wis bisa nggawa baline Pregiwa ana Madukara. Ula ingkang saguh paman. Yaksa Pradenta iki Raden Lesmana Mandra Kumara. Ya bener kowe iki jane kucluk apa mendho. Kowe iki tak bayar dikongkon gurumu Bapa Durna supaya mateni Gatotkaca. Lah kok malah Pregiwa mbok gawa lunga ki piye karepmu? Oh buta elek. Pregiwa ki ayu. Timbang kok rabi luwung tak pek bojo dhewe. Oh buta ora tau maca penuangan kowe. Lakon mati dening aku, kowe sing mati. Aduh, mati aku. Mendung mentiung
mati kowe. Hutan terus berlesos guntur keketari mendung mantiung tatir lumipat hutan terus berlesos guntur keketari Anak Angger Lesmana Mandra Kumara batal rabi karo genduk pergiwa piye iki Kakang Wakning Gondel Sokalima. Duwe murid siji kaya Yaksa Pradenta kaya bodhone ora umum. Malah dheweke sing milik karo pergiwa. Yaksa Pradenta kelakon mati karo Gatotkaca iki tegese Gatotkaca sida rabi karo pergiwa. Kurawa wirang mule wae di. Ora narimakake patine Ratu Gustiku Prabu Yaksa Pradenta ya. Oi. Lengkat nyawamu. Ayo. Oh. Astabrata paripurna